berkat nada. Ayo monggo. Lagunya apa ya? Tapi ya Mas. Menampa duit ngene iki lho mau. Mendem kangen layang suara karo lungset. Oh iya, Ding. Anu udan kangen ya. Moh ya wis. Moh. Catetan yo. Catetan sa. Oh, semono nadane. Catetan sajroning yo. Catetan sajroning ati.
kethuk iki buat jebule sing melodi ngethuki. Tuk tuk gaya ngopo kaya ngono ya gendep. Potong 10% Mas kok. Sewengi utang ngethuki tok iki lho. Tak golek sing ndi ngethuki. Marang sliramu. Kardono, jenengan ngertos pimpinannya campur sani iki dereng. Pak Sunar niku. Pak Dereng to? Sunar. Nganu Pak Komplit. Sampeyan ngerti mboten Pak Sunar pucet. Pak Sunardi. Pak Sunar mumet. Penyanyi 3 tambah 1. Lah kowe iki yo ngono jaremu rene kon isa-isa mbono mbek kon dandan. Sing Yo, duwe mumet. Yo ora salahku. Tenang, Pak. Saya bertanggung jawab kok semuanya. Gitu, Pak. Ya mangga. Sabdo Pandita Ratu ya. Dokmu iki. Lah apa? Mangga. Sabdo Pandita. Tak sumbun marang sliramu. Bojo lali nalika.
kene iki dhewe-dhewe. Ayo. Gaspol danga, digaspol danga, manukmu siap nembak, nembak. Gaspol danga, manukmu siap ditembak. Gaspol danga, manukku siap ditembak. Berkat nada. Luwe becik matenono timbang pepisahan prengjah kang sulestyo rewangi samudana marang kula warga karo putra wis maringi barang. Tak Kyuris. Oke, baik. Oh, kayak ngene iki lho, Mas. Rini itu lho. Apa? Ngengkang kaya ngono. Ya gak apa-apa. Sikilmu kuwi lho. Lelah, Mas. Wong wedok kok mekangkang kaya ngono. Lungguh. Nggih. Mboten saged, Bu. Nggih. Mendung tanpa udan padha iso. Lah, mboten saged, mboten saged. Saiki ngecemen to, Mas. Mboten saged, cacahan mboten saged. Mendung tanpa udan. Urip ana kutha gedhe
Pak Kantono. Mangke bar niki bar nggih. Lah nggih. Bayar sapa? Oh, jam 12. Sing kesan pun ngantuk niku. Malah Riri. Oke, baik. Donatur dilarang ngatur. Oke, baik. Bare jam 10, Cok. Jam 11 gak apa-apa Pak. Ora apa-apa Pak nggih, sing penting gayeng nggih. Pak Hardono duwe gawe pisanan iki sing penting gayeng. Enggak usah. Mboten usah. Urip ana bocah gedhe ngombe tak tukoki. Sampun, Pak. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Oh, penggemare anak Pak. Asik. Mas Bengi. Sini sayangku, wong loro. Sini. Diparani ngoyo-oyo Coprote. jarene wong wis mangkat lunga. Dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono. Wong yen ora kepengenan. Warna-warna pandawane Najan durung ketemu dhewe Rima wuro samene wae Kayak barang nonton sing marem, nonton sing cilik piye? rumah saku ombong ngene rini ya Iya, beda size to, Mas. cilik iki Bareng sampun bebangi atane nganti wajan berpisah berkat nada campur sari FS Audio dijelas kemudian Terakutu video syuting bersama Evani Ratnasari Bokelwati Diparani ngoyo-oyo jarene wis mangkat lunga. Enteni ngoyo-oyo. Jarene
ngene wae. Kowe dadi guru senam menawa muridmu rusak kabeh. Mosok senam kok ngene-ngene iki apa? Aku ngetopke musik ki lho. Barenge sapa? Jago guru jenenge. Spesial kagem Bunda cantik Evani Lopez. Oh.
MC ini gue rudat, tujuh Gabut. daerah kerja. Gabut. Pembukaan gila. Lah yo kene ben kompak, ketok kompak, golek penake dhewe lho jenengan. Pak Sunar, MC ini potong. Ayo coba jenengan bagian jenengan ayo. Liane meneng kabeh. Oke. Oke. Saya mau tamasa. Lonteng, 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 lonteng. Saiki wis kepethuk. Tung tak tung jeng, tak. Mas, Dang, tung. digamel sing meneng Oh, iki. jari meneng Oh, iya. kabeh. Ayo. Nah, Menang. lho, Mbah. Ah, telmi sing ngendang. Tell me apa, Mas? Telat mikir. Yo tak kira Sing meneng iki. tak kira Ora kabeh yogane lho, meneng. Mas. Tilmi lah aku Hei. kan risih aku. Nanona tak tungtung tak jreng lho ya toh. Iya. Siap sing Masuk, apik golek masuk. pasaran. Ayo. Ojo ngisin-ngisin Iya, aku. cerewet. Aku dicoberkan ada lagi bisa. Cerewet, cerewet. Nyanyi terus. Saiki wis kepethuk. Kudu muni. Musik romon ae kok. Gamelan ki muni. Iya ya. Kimbote muni. Terus. Nanane tak sreng. Oke. Sing penak ya. Ayo. Sesuk aku melorot. Gatel. Urung ganti iki jeroane. Kok ganti mbahmu kuwi. Saiki wis kepethuk. Gak nyanyi ra paten Mas aku dene iki batalke job lho. Oke. Alah, nesu, muto, udut. Alah, Tuwek nesu, Nan. rumangsane koyo bagus-bagus ae, koyo kethek ngono kae. Lah Tenanan, ya. tenanan. Heeh. Terus, Jango lala. Nyong go miku rada banter. Hei, go miku ki lho. Hei, ayo Mbak Mas, Tuwek. iki salah anu lho Mas, lak wengi ayo Mbak. Mbak Buti. Mbak Buti go miku ki lho. Saiki wis kepethuk dadi raja. FS Audio. Ala katir-tir. Atiku rumangsa lega dening lakon catur neta. Yes ayo markang pindosa sotya amung tansah dadi lituran. Buta-buta galang kepapan anggon putan sana lamun. Oke pantang panci bangun wis mantel ora getun men semo wong manis Ekolani. ojo Ekolani. wis Joget-joget ekolani. pretake Ekolani. tusuk Ekolani. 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 Nyanyi nyanyi. Ekolani. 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 Be. Kargowo. Mik papat mbok pateni kabeh. Kowe kok ora ni? Sesuk golek MC sing rada enom e, Pak. Tuwa rapati apa lagu iki. Lah yo Mas, muni yo Mas. Nek Iki pas mau aku sing nyanyi mati. coba pateni ri. Lah yo masukin Mas. Mateni Ayo, ayo, pasaranku kowe ayo. iki. Ayo, Banter ayo. ke tambahin lo nini. Iya iya. Ri, Ni yo. ri. Oh ya Ding. Jare Ya. Fahni. Heeh, kok ni to? Tambahin lo. Pah. Ambune ya Allah. Kamu ngono ki ambune ababe Allah, Pak. Tambahin lo. Pah. Pringose. Masukin sayangku. Ayo tendang ta. Bareng saya iki gitu. Hei,
Ora Piye? Mas, saiki. Oh. Ojo, Saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantu ilang rasa jam Es terus, es terus. lagu wis ketemu Wey. wis ngrungokne musik e PKBS bergoyang monggo tak kiyal tak kendil pasukan merahnya Bu Jasmine monggo Dina minggu sing tak tunggu. kowe ngajak Kowe ngajak ning Tawang Mangu. Yang titik sir sengenge ono kene aku nunggu boken. tak SMS ra balesi bodo amat. yen tak telepon malah kok pateni Kasihan Elo. mangkel aku yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel Wali janjine janjane alasan suara sulit kumandang suarane sapa wong sing ora gelem aku kandhangku ora tekan bayar tibone kowe lho bayar mbahmu kuwi Brimo mana heh mana pisan kas ana suwen monggo mak nano Jancane kowe nang ngendi Elagamu saja nyurikane Hatiku Pak Jasmine monggo tidak mriki Akik cepet nih ayo cepet nih Pak Jasmine masuk minggu sing tak tunggu kowe ngajak
aku dilahirke nang donya iki ngrejekeni, Mas. Nih, Kowe cedak aku sugih kowe, Mas. lukir. Kowe kene, aku kono. Apa? Kono abang aku ijo. Aku kon rono kok. Lukir, lukir. Ya. Lukir, lukir. Ya. Titenon abang ki kok. Pak abang ngomong itu abang lho soalnya. Ih, kok ngono to, Mas? Aja ngisin-ngisinke to, Mas. Aku demi Aku moh. demi kanca-kanca lho nih. Aja kaya ngono, Mas. 200. 200 mata. 50.000 ngomongnya 200 lho. Janjane kowe ning endi? Gelagaku saja nyuri kali. Tak gendong kemana-mana. Hatiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Yo. Woi. Iki wis arep metu kok malah mbok pateni iki piye kowe iki? Piye Mas? Wis arep metu malah mbok pateni. Mboten sah ngoten. Mboten. Mas bener apa? Nadyan aku bocah gunung. Amsar. Woi, pemandangannya apik kene. Nyuting iki mudeng apa ora kowe iki? Cerah foto. Woi. Mas. Dipindah kene apik kene. Kowe iki mburine iki lho sapa sok ganteng men to kowe. Iki sapa? Wong tuwek barang kok. Sopir. Kuwi Mbak Sopi jenenge. Apik kene lah, ngono lho Amsari bocah 50.000 nya. Rene. Heleh. Apa kowe ra kelingan? Yo. Ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku Berketodo. Spesial buat keluarga besar Mas Jasmine. Asik. Monggo Mas Jasmine.
suhu kok Segere. padake aku ki gak iso. Kaya ngene mbok terokke. Ora lho Mas. Nek Mbak Rini sok nganu barang lho aku gak iso. Lah iya. iya, Kene bocah. minimalis kok Minimalis apa abrakan kaya ngono minimalis. Ayo. Masukin Mas. Bablasnya kembang rawe ya, Mas. Nggih. Napa? Oh capek gunung ya? Caping gunung kembang Mas rawe. Bayu, capek. Tali Oke, kota. baik. Santai-santai, Sri. Kaya kayak nom-noman nek awet. Persis ya Mas ya. Nano, nano. Kowe ra kelingan. Oh. Kemana-mana. Ono kegojekan karo aku. Ayo yo. Berkata Episode Matur Suwo. Serah foto video syuting terima kasih. Di zaman masuk Mama Justin. Yan mendung mah. Piye Mas? Hah? Piye? Jane Mas Dayu wis gelem lho. Heeh. Iki bablasnya kembang rawe. Bang Rawe. Nah, Engko bar iki duwete Mas Oke. Dayu karo Mbak Sisri. Oke. Tali kotak. Ayo Mas syukur Mas. Saisine. Syukur Mas, ayo Mas lebok nih Mas. Syukur, Mak. Yo, syukur, syukur. Syukur, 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 syukur. Syukur. Kembang rawe, Cok. Sinar kan kadang berkat nada campur.
Mas Salim. Mangga. Ya. Aku rana sih ya Mas, yuk kita ke sana yuk. Apa sih? Mangga. Masuk. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Selambar Mas. nganti ngaren tindak wae ora numpak taksi Mangga. dhewean apa ora wedi tindak nganggur mangke kula omahe Aduh aduh. Keresak Mas alias kebetulan. Lanjani kakak rodo kapongan. Yen apuran Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomong pangku kula omahe apa to Mbak Lah nyuwune napa? Tokil wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak yu badhe pindah Ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciko kula rada anyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar bae oing-oing prawan rondo kanggoku ora pati penting Sayang Mas tuku gelang apa anting-anting Jawa Sumatera kadyan rondo diramin Berkat nada. berkat nada ayo ayo mangga Bu ayo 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 Demi unger. masuk tindak pundi Mbak Ayu matur badhe sembah tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi ada nang diparingi badhe pindah Sampeyan ampun kuciko kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae Oweng-oweng rawan rondo kanggoku ora pati penting
Mila matur sembah nuwun. Gubuk asmara saking ibu sinten iki? Oh enggak usah. Ya Mas, lanjut gubuk asmara Mas. Gubuk asmara. MC-ne nanti iki kelayapan iki. Mas Bogel. MC-ne kok kelayapan iki. Aduh. Oje, sajake pados Ayo mimi. lanjut Mas. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Kowe beksa mriki. Ayo, ayo. Monggo Pak Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning lambak tulisan warna abang tondo isi prawan jenenge gubuk asmara biyen aku adung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ketaman asmara nganti gajah trino Dilajeng napa Bu? Ki jeng miring sragenke. Rampungke Dirampungke sik. sik rong rep ya, Mas. catetan sakjroning gatan untur saya marani kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Gubuk asmara. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isi kawan jenenge gubuk asmara biyen aku adung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ketaman asmara Iki sing hae sinten iki? Kok sepi ta?
Pak Deharno. Pak De. Lah. Sing kaya biasane ngoten lho. Urung. Pemanasan sik. Saiki arisane nek nyanyi dhisik lagi dibayar. Tukang ngapusi Pak. Aene pirang-pirang olah. Catetan sadrone nyati. Datan luntur saya marani. Bapak Bujarno monggo. Aku kowe dadi karo marga leren ning gubuk asmara. Nggih.
katon katon sliramu wae. Ha ini Ayo Om. ojo lali baweling Arek kuwi. Hae. Rini. Diesel. Goyang terus. Jogetnya diesel jangan bari ini Ben. Bari ini jogetnya diesel. Sama gua piring jatuh gua jogetin juga. Iya tadi sendok jatuh gua jogetin juga. Bakso gelinding satu gua jogetin. ojo lali baweling